Jare sapa gak enek sing apa? Kene sing wani nyanyi ego nek ngarepe wong tuane. Aku wani. Ora ana sing jalu dilahirke. Nang ceblok lho, Bu. Somes aku ngrungokne suarane kok ngono. Nang, sik. Ora ana sing jaluk dilahirke. Nang keluarga sing ngamuan ngene. Tak tompo apa anane kabeh jewerane. Yen pancen terus jarene kudu iso kuat kupinge mergo dicewer bendinane kudu iso kuat dhewe pertahankan kupinge dicewer ditempelin ngene. Ren. Aduh, yo wis aku tak dolan karaokean.